sambiwara ingkang hayom ingkang rakon Surakarta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sholaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du. Kasarasan kawit dengan semoga teman-teman kawit sih rahmatin Allah subhanahu wa ta'ala mugi tansah kapatedah dumateng panjenengan sedaya dalasan nuwun para sesepuh bini sepuh ingkang medhar binentenan para tamu sinedahan ingkang winentu ing panghormatan kula ingkang sinaraya Bapak Jijanto sekalian keparengna matur ingkang sepisan ngaturaken pambagya wilujeng sarta ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan awit panjenengan sadaya sampun kersa nglelakaken rawuh wonten ing papan pahargyan punika ingkang saestu damel gembiraning nala bebasan kajudukan Bukir Sari sarta Taloban seganten madu menggah wigatos ringati panjenengan dipun aturi rawuh ing siang menika Bapak Haji Dianto sekalian Ibu Titin Hidayati nglampahi kewajibanipun tiyang sepuh anggenipun marga siwi ingkang asesilih Roro Iva Afifah Nur Aini ingkang sampun kadhawuh dening Bagus Fuad Afif Saifuddin atmojo kakungipun Bapak Popong Sutomo kalian Ibu Sunanti sampun saged kelampahan kanthi sae boten wonten pambengan rikala dinten Setupaing Surya kaping 23 bulan Oktober paso 2021 wanci tabuh 8 iring kilen wonten ing Masjid Baitul Syukur Ratan Burahol Karangasem Laweyan Surakarta. Ingkang menika panjenengan kasuwun pandonga pamuji mugi panganten sarimbit saged lestari widodo rahayu sekolah anggenipun nikahan Hamangun Bariwismo pinaryan kabagyan lair lan batosipun kasembatan ingkang sinebya katekan ingkang kinirta dadya brayat ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ingkang kaping kalih Bapak Jijanto sekalian ugi ngaturaken bumi pamatur nuwun tumrap wujuding peparentari asih lan kandha tresna ingkang awujud punapa kemawon saestu sampun katampi kanthi suka renaning penggalih sinatan panjurung pamuji mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang keparing leliru ingkang satraju ingkang andadosaken bingahing kalbu tumrap panjenengan para tamu ingkang angka 3 namung Bapak Jijanto Ibu Titin Hidayati nggono ing sadaya kekenanipun nyuwun bumi pangsama hamba pilih anggenipun kirang grapyak ing arum kirang prayogining lungguh sarta kirang-kirang sing suku napa dene kirang treping para pramladi mugi diagung ing pangsami ing wasana kula ugi numaosi anggen kula matur kathah cewek sarta pirang terping basa wilah tata krama kula nyuwun diagung ing pangaksama minangka panggeping atur menawi parjan siang menika kepareng paripurna kondur panjenengan sedaya mugi jen lir ing sambikala rahayu ingkang samya pinanggih akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.